Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillahi jami'an. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin asyrafil khalqi jam'a wa ala alihi wa ashabihi alladhina nalu as-sa'adatal haqiqiyyata fid dunya wal uqba. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad abdika wa nabiyyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima biqadri azamati dzatika fi kulli waqtin wa hin, amma ba'du. Para bapak, para rawuh, para sedherek sedaya, alhamdulillah saat menika kita nampi rahmatipun Allah arupi kesehatan, kesempatan, pertolongan saking Allah sehingga saged sareng-sareng ngempal wonten ing majelis menika. Mugi-mugi anggen kita sami rawuh wonten ing majelis menika dipun catet dening Allah dados amal hasanah kita sedaya. Dan mugi-mugi anggen kita sami ngaos saged nampi ilmu ingkang manfaat di dunia wal akhirah. Salajengipun monggo kita sami sareng-sareng maos doa nyuwun dumateng Allah Subhanahu wa taala kados biasanipun. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas samiul alim wa 'allimna min ladunka ilman nafi'a ya dzal jalali wal ikram. Rabbi zidni ilma wa wasi' fiyya rizqi wa barik li fi ma razaqtani waj'alni mahbuban fi qulubi ibadika wa azizan fi uyunihim waj'alni wajihan fid dunya wal akhirah wa minal muqarrabin ya katsiran nawali ya hasanal fi'ali ya qaiman bila zawali ya mubti'an bila misali walakal hamdu wal minnatu wasyarafu ala kulli hal. Allahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Wonten ing pengaosan ingkang sampun kita sampun bicara soal tadbir ingkang artosipun tadbir menika mengatur, ngerancang, berusaha untuk tidak ditimpa oleh sesuatu yang tidak menyenangkan dan berusaha nggayuh napa sing menyenangkan. Niku tadbir. Nah, sing dimaksud tadbir sing boten angsal sing kedah ditinggal niku nggih niku mboten tadbire. Nanging dengan tadbir itu lalu memastikan bahwa ini yang terbaik atau ini yang pasti bisa menyelamatkan, iku sakjane sing mboten angsal. Utawi tadbir sing sama sekali tidak ada kepasrahan kepada Allah Subhanahu wa taala. Mila kadang-kadang nalika kita mireng penjelasan soal tadbir menika, Iku sok enten muncul pertanyaan, lah apa yo iso wong urip gak tadbir? Nggih ngoten. Mosok wong gak duwe program, wong gak duwe rencana, wong gak duwe target. Sok-sok ngoten pitakone ta nggih. Nah. Napa saged alam ini bisa tertib? Apa bisa dunia ini bisa maju, istilahnya saat ini maju, nek mboten enten aturan-aturan, mboten enten program-program, tidak ada perencanaan-perencanaan? Dan itu pertanyaan-pertanyaan ngoten niku muncul, bahkan kadang-kadang kula panjenengan sak nalikan apa nalikane mireng keterangan soal tadbir niku wau terus ninggal ninggal rancangan. Wis nek ngono rasah dirancang, sapa jare. Bahasa sing terkenal santri, wis lillahi ta'ala wae wis. Wis lillahi ta'ala, wis apa eneke. Kata-kata apa eneke niku ketoke kaya bener. Ketoke kaya bener. Apa eneke dalam arti sama sekali nggak punya rancangan, sama sekali nggak punya cita-cita. Padahal ya, kula panjenengan sedaya niki nggih ngertos Kanjeng Nabi niku ajeng perang mawon nggih ngasah pedang kok nggih. Ajeng perang ngasah pedang, menyiapkan barisan, menyiapkan ini itu semuanya. Untuk dakwah besar saja Rasulullah ndamel semacam apa, reng-rengan, reng-rengan apa, gradasi nggih. Mana yang diprioritaskan. Ketika Rasulullah hijrah plek langsung sing dibangun di masjid. Ya kan ngoten, berarti kan itu ada perencanaan-perencanaan. Ngoten, perencanaan-perencanaan. Ya, terus sing dikersakne Syekh Ibnu Athaillah niku terus pundi? Syekh Ibnu Athaillah dawuh arih nafsaka minat tadbir. Kepenakno awakmu minat tadbiri sangka tadbir. Kepenakno sangka tadbir tegese ora usah tadbir. Mergo fama qama bihi ghairuka anka la taqum bihi binafsik. Apa-apa sing wis ditandangi wong liyane awakmu, sing kuwi kabeh kanggo awakmu, awakmu gak usah melu tumandang. Nah, niki ada sisi-sisi ketika kita punya rencana, kita punya punya apa niku, punya program, gadai ancer-ancer, gadai reng-rengan. Niku kan wonten perkara-perkara sing duduk tugasnya awak dhewe. Perkara-perkara sing niku sama sekali kita tidak bisa gayuh niku. Napa? Nggih urusane Allah. Napa? Bedean hasil kalih mboten hasil. Hasil kalih mboten hasil niku urusane sinten? Sing nyetempel ya hasil, ya gak hasil. Niku sing sing gadah palu keputusan niku lah Allah, nggih nggih. Sing gadah keputusan niku Allah. Soal keputusan itu lho, awakmu iku ora usah melu mutusno. Awakmu ora usah melu mutusno. Ben Allah dhewe sing mutus. Nah, terus kula sampean duwe iman sing kuat. Ngoten. Duwe iman sing kuat, duwe napa nggih? Duwe rasa pengakuan nek aku wong iman. Jadi ora iman sing kuat, rumangsa duwe iman sing kuat. Itu duwe iman, rumangsa imane kuat, nek ngono aku pasrah total segala apa lah apa. Niku salah ngoten nggih. Sosok niku ngoten. Niku dari satu sisi pas. Tapi lek niku tinggi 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 kebiasaan. Niku dadi mboten pas. Kita boleh suatu saat memposisikan diri gak lah apa, tapi dalam rangka latihan itu boleh. Dan itu terus sak piro volume latihan begitu itulah. Lah niku mulane butuh guru niku lah ngoten niku. Butuh guru. Sing kinten-kinten cara kurikulum niku volumene wong dikon tatak. Wis gak oleh lah apa-apa, wis wiridana kono 40 dina aja medun-medun. Sebenarnya itu dalam rangka untuk meyakinkan si murid bahwa wis tak masuk ke wiridan tok, nyatane seluruh kebutuhan uripmu ning kene iki terpenuhi. Itu sebenarnya untuk meyakinkan. Tapi ora dienggo terusan. Ora dienggo terusan. Nah. Terus nek napa nggih, nek sampai enten sing duwe penganggep bahwa ninggal rancangan, nglakoni apa-apa gak dirancang, nglakoni apa-apa niku terus glundung apa jare. Dalam arti sama sekali mboten menggunakan karunia Allah berupa akal. Niku nggih jadi mboten tertib. Padahal jelas Islam itu mengajari untuk tertib kan nggih. Islam itu mengajari untuk tertib. Lah nek niki mboten tertib terus pundi? Nah, sejatosipun sing dikengken mboten tadbir niku pada titik-titik sing ma qoma bihi ghairuka. Niki sing kadang-kadang awak dhewe milah ndi sing bagianku, ndi sing duduk bagianku. Pas sampai batas mana sebenarnya sesuatu sing ma qoma bihi ghairuka. Sesuatu sing jadi bener-bener wilayah Allah itu yang sebelah mana? Itu kita sendiri kan tidak tahu. Nah, ketika kita tidak tahu, sebenarnya yang disuruh untuk tidak tadbir adalah sesuatu yang di luar sama sekali pengetahuan kita itu tok. Tapi lek awak dhewe ngerti lek sepur, lek mbok tabrak, kowe mati terus ngalah. Sepur liwat yo ben, wah ya aku selamat ya selamat. Itu ya malah jenenge nantang perkara lagi. Berarti gak menikmati pemberitahuan Allah yang selama ini sudah diberitahukan lewat kejadian-kejadian yang diceritakan Allah juga kan ya, bahwa wong nabrak sepur kuwi mati, wong nabrak sepur kuwi lara. Nah, itu kan juga dari Allah juga lah, gak bonggo. Kecuali kalau memang ada sesuatu yang benar-benar abstrak, kita sulit untuk memilih. Artinya menentukan, nek wis gak rancang ini apa mesti sukses? Nek wis tak rancang ini apa mesti sukses? Nah, ketika ada pertanyaan mesti sukses, ya kita langsung ya mbuh. Nah, itu yang perlu muni ya mbuhnya itu. Karena apa? Soal apa mesti sukses itu bukan wewenang. Itu ma qoma bihi itu wewenang Allah. Wewenang Allah. Dan Sahibul Athaillah Sakandari menika nalika dawuh soal niki kadosipun wonten misi, wonten maksud, wonten semacam peringatan dumateng tiyang sing ngamal ngoten lho. Tiyang sing ngamal, sing asale ngamal niku hanya berkait dengan soal sing ngaos-ngaos sing sampun tumindak niku sebab, hasil saking tumindak niku akibat. Terus ngoten-ngoten sebab kali akibat iki terus dirapetne. Dadi lek kepengin sukses ya sebabnya kudu liwat iki. Lek kan ngoten, lek kowe kepengin sugih kudu nyambut gawe, lek gak nyambut gawe kowe melarat lah. Logika yang kayak gini ini niki dening Syekh Ibnu Athaillah iku kok nambahi sajane. Aja mung mendek ning kono kuwi tok, enek sing perkara-perkara sing ma qoma bihi ghairuka. Sesuatu yang menjadi wewenang Allah yang kamu tidak tahu itu juga harus kamu ingat. Tapi juga jangan keladuk. Keladuk apa? Keladuk mengestimasi dengan pasti. Pokoknya lah aku wis lah niku sing mboten oleh niku, lek aku wis usaha ngene, wis tak kei anu sakmene, sawah sak bau tak kei rabuk 2 kuintal, 4 kuintal sampai setengah ton umpamanya. Sak hektar tak kei sak ton, maka nanti akan tukul sakmene. Ya, mesti akan tukul sakmene ngoten niku lho. Tadbir urutan tadbir sing ngeten iki, niki sing mengakibatkan kita masuk ke wilayah ma qoma bihi ghairuka. Sesuatu sing sakjane soal oleh pirang ton itu sakjane duduk wilayah sampean gitu. Paham ya? Nah, ini soal ngerabuk sakmene, ini berdasarkan pengetahuan juga. Sing pengetahuan itu juga kiriman dari Allah, yo tak lakonane. Kan ngoten. Jadi Allah wis ngekei informasi aku lewat petunjuk para insinyur, lewat empiris yang sudah terjadi selama ini. Sawah ki lek dirabuk sakmene, metune sakmene, itu ilmu. Juga dari Allah lah, itu harus dinikmati. Dengan cara tak lakonane. Tapi jangan dipastikan. Saya ngeten iki saged dipahami nggih. Jadi mboten-mboten kok terus wah, tadbir terus gak usah dirabuk. Engko lek wayahe panen lak panen dhewe gitu. Ya bener dari satu sisi. Cara wong menapa nampa kebenaran itu tidak komplit. Nah, nggih ngoten. Niku. Ngene lah, tiyang sing bener-bener ibadah, bener-bener ngamal niku napa nggih? Bener-bener ngamal, tadbir niku dadi lahan ngamal. Tadbir niku dadi lahan ngamal. Selama di setiap titik langkah tadbirnya dia, itu terus ada tafwid. Bahasanya tafwid, penyerahan kepada Allah. Boleh ini wis tak rancang ini, jebret. Tiba-tiba dadi ngene. Plek, berubah, melenceng saking rancangan. Lah, niku kan enten tadbir baru. Kayak ngono diwenekno ae. Lah, ketika diwenekno ae itu tetap juga harus pasrah pada Allah. Ya kan diwenekno mawon. Niki berdasarkan ilham, berdasarkan kiriman pengetahuan saking panjenengan setelah enten kedadian niki. Ini soal mungkin dados dados pundi tetep jenengan, Gusti, kula mboten ngertos. Lah, mulane sakjane lek wong niku bener-bener terus enten komunikasi kalih Allah, niku jane saged. Saged mawon. Wong napa nggih? Oh, niku paralel kok nggih. Paralel niku sejajar antarane gaib kalih sing boten gaib niku terus kok. Nek jenengan balik ngelingi pengaosan sing sampun-sampun kan, setiap tadbir itu membawa kewajiban. Ketika tadbir itu geseh dengan apa yang kita rancang lah, kegesehan ini juga akan memunculkan kewajiban lagi. Umpamanya ngeten, kula panjenengan sare jam 2 dalu, pun donga, "Ya Allah, kula nyuwun supados benjing jam 2.30 miturut ngelmu wektu sing selama niki panjenengan paringaken 2.30 menika wekdalipun salat subuh, menika panjenengan ridani kula jenengan tangekaken." Itu tadbir melalui doa. Lalu juga sudah berusaha masang beker. Ya, karena secara kebiasaan orang tertidur nek dibebeki beker, jam beker niku kaget. Nih, lah itu pun niku jenenge tadbir. Tapi tetap sama mboten oleh, "Mas, aku kan mesti iso tangi." Ya aja. Karena banyak kejadian ketika kita tidur yang sama sekali kita tidak tahu. Mungkin bekernya pas ditabrak kucing rupa. Ya, kita kan nggak tahu. Gitu, Be. Mungkin ketika sudah jam 4.30, karena lampunya padang, atau lampunya riyip, mungkin pas awak dhewe ndelok jam 4.30 dikira napa? Ijik keliru, ijik 2.30, mergo antarane angka anu niku sok-sok mboten bener. Napa pandom dawa karo pandom napa pandom cedhek. Sak keliru to wong ijik tangi riyip-riyip sing pandom jam 4.15. Jam 3.45. Niku lah iso dadi jam 2.30 to. Lek kuwalik ra delok, sing pandom dawa dianggap cendhek, sing pandom cendhek dianggap dawa, kan berarti 3.45. Nggih. Nah, begitu itu kan kita nggak bisa ngontrol. Lah, ketika sesuatu yang nggak bisa ngontrol, itulah tafwid, pasrah. Ternyata banyak titik-titik yang kita sama sekali nggak bisa menguasai itu banyak. Lalu terus pasrah, "Ya Allah, kalau pasrah. Dateng panjenengan, kula nyelehaken badan kula dadi tilem niki, kula suwun tilem kula mangke tilem ingkang barokah. Kula mboten mangertos mangke ingkang badhe terjadi. Nek pancen niki dalu niki kula bablas, Gusti, tilem kula niki kebacut jenengan timbali, nggih kula nyuwun jenengan timbali kanthi ridho. Lek pancen tilem kula niki mengke tasih panjenengan tangekaken malih, kula nyuwun." Supados panjenengan tangaken tenggene jam wekdal sing paling jenengan ridani. Lan tak terusipun jenengan lampahaken kula niki tenggene lampahan ingkang panjenengan senengi. Nah, niki bentuk tafwid. Bentuk tafwid sekaligus tadbir. Tadbir yang begini ini boleh. Ora kok terus salah wis. Kok sak glithak-glithake. Ora pesen, ora masang jam beker, ya ora enek macam-macam lah. Ketika itu semua los-losan, kita namanya tidak menikmati informasi yang diberikan Allah. Wong Allah harus memberitahu lewat empirik, lewat kejadian-kejadian yang lalu. Lek wong turu gak nganggo beker, gek turu jam 2.30. Nggih. Kemungkinan untuk bisa bangun rata-rata kan boten saged. Informasi begitu itu sing maring ngertos itu. Lagi Allah lah kok gak bangga. Berarti kok ngenyek informasinya Allah. Betul lho maknane niku. Jadi wong tadbir niku ya perlu sing kira-kira awak dhewe iso tadbir, tapi aja memastikan. Persoalan ini tok. Boleh moro-moro dupure ora gelem tadbir. Total kabeh ora diantuk, ora diatur, ora dirancang. Gak enek pengkaderan, gak enek ini, yo dunya ini rusak. Nek dunia rusak, namanya tidak sesuai dengan hikmah ilahiyah. Hikmah ketuhanan bahwa manusia menjadi khalifah di atas bumi untuk mengatur bumi ini. Mula nggih tadbir itu tetap perlu. Rancangan tetap perlu, tapi sing dibatasi, sing diketok niku napa nih? Bahwa dengan tadbir ini saya sudah menyelenggarakan informasi yang diberikan oleh Allah. Soal kelanjutan ini ada banyak informasi yang saya tidak tahu, oleh karena itu semua ini saya serahkan kepada Allah. Lek bahasane Pak Jalil Tulungagung dawaken wis pokoke apa-apa kuwi wis digendeli ngono ae. Dirancang sing apik, plek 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 plek, wis menurut pengetahuan yang ada, lek bar digendeli di pasaran Gusti Allah, Bu Gusti niki usahane. Soal dadine jenengan. Iku cara bahasane digendeli. Digendeli dan boten blasah. Enten tiyang umpamane. Enten tiyang mlebet pasar. Tinggi ngatur urusan-urusan keduniawian. Tapi piyambake nalika teng pasar niku lali dhateng Allah. Ya nggih, lali dhateng Allah. Mergo ket iso wis diitung, iki tahuku sakmene iris. Iki engko per tahu sitok sakmene rupiah. Iki engko dadine mesti sakmene lah. Niki lho penyakit mesti sakmene niki jenenge tadbir sing mengke arep dadekne berate atine dhewe. Cara wong niku wis urung-urung barang urung wujud, payune urung mesti, niku wis teng jithok niku mosok nek plembungan. Sing kuwatir bledos. Lah iki kok gak payu piye? Gak nganu piye lagi ngoten. Oh, wis kadung ditentokne. Nek kaya mbok plembungan ngoten lho. Lah engko lek bledos piye? Lah engko lek gak payu piye? Lek tahuku mambu piye? Lah iki kok wis jam sakmene urung payu urung. Lah niku mungkin terus niku jenenge dadi tadbire tadbir sing membawa beban. Mila didhawuhi arih, kepenakno awakmu saka tadbir. Ya ngoten. Lah terus ya tetep diatur, dirancang menurut pengetahuan sing ana. Biasane lek dinane dina ngene iki ngoten. Wong butuh tahu iki sakmene, mergo iki dinane ora dina perayaan, lah kecuali lek dina butuh besar, muludan, akeh wong selamatan butuh tahu akeh. Lah iki pas ora patek enek wong selamatan ini iki ya dodole tahu aja akeh-akeh. Informasi itu jangan kita pakai alat untuk memastikan, tapi informasi itu kita sadari betul bahwa informasi bahwa sekarang tahu ora patek payu niku sing informasine Allah Subhanahu wa taala. Lah, Allah itu punya hak untuk fi'lu kulli mumkinin au tarkuhu. Allah itu punya hak, punya sifat jaiz gitu ya, sifat jaiz Allah. Allah itu akan menyelenggarakan sesuatu yang mungkin menurut kehendak Allah, boleh iya, boleh tidak. Lah sudah terus buat nenek saben sairis batine 25 rupiah. Mongko kowe nggawa 1000 iris, berarti aku ke sekesuk iso oleh bathi 25 rupiah. Lah upama Gusti Allah ngersakno kowe dikai bathi 50.000 apa moh? Lagi mboten nolak ta nggih. Lah terus upama sakniki Gusti Allah maksa terus kowe rugi 25.000. Apa ya iso mbok tolak? Lah mila sangka niku menyelenggarakan tadbir itu boleh selama penyelenggaraan itu sebagai alat untuk menikmati ilmu dari Allah Subhanahu wa taala. Jadi sebab wong dagang itu kan dikai ilmu to nggih. Kan wong dagang saka suwene ndek dodol tempe napa dodol ora pun apal. Sing maringi ilmu ngoten nggih Allah to nggih. Apa lek dina Minggu biasanya rame, lek dina Senin rada sepi, lek dina Kemis rada rame mergo begini malam Jumat kayak wong selamatan. Ilmu kayak gitu ini kan kayak Allah. Lah itu kudu dinggo. Sebagai syukur kita sebagai hamba Allah diberitahu. Ya dinggo wong dikait ngerti Gusti Allah. Cuma pemberitahuan dari Allah itu jangan kamu pakai sikap balik ning Allah, membatasi kekuasaan Allah. Lah niku sing mboten ora. Mergo sampai tadbirmu itu muncul sikap ingin membatasi kekuasaan Allah dengan kata-kata pasti tadi, berarti sampai niku ngerebut sesuatu sing wis dadi penggaweane Gusti Allah. Mulane mriki dielingne fama qama bihi ghairuka anka la taqum bihi binafsik. Apa-apa sing wis ditandangi wong liya sing hubungane karo awakmu, kowe gak usah melu-melu ngatur. Soalnya sing nentokno berarti rugi niku lah urusane ngriki to nggih. Lha urusane kono kowe gak usah melu ngatur. Gusti, niki kedah bathi, Gusti, ya aja. Niki kedah rugi, Gusti, ya aja. Lah tapi nggih sing penting ngelmu sing jenengan paringne mun kula selenggarakne. Pun kula ancang-ancang karena niki dinane Kemis biasanya per pekan. Nek kula nggawa 700 iris niku biasane kurang, kula sakniki nggawa 1000 iris. Lek panjenengan iki mengke manfaati barokah iki jenengan paringi gampil pajenge. Lek upami mboten manfaati barokah, sing penting kula pun berusaha menggunakan ilmu sing jenengan paringne. Nggih jenengan paringi gantos sing langkung sae, Gusti. Lho lak malah upama payu ya alhamdulillah, upama gak payu ya ora gupuh. Mergo wis ana yakin kok. Soal rezekiku ora mung liwat tahu kok. Gusti Allah ngekeki rezeki aku liwat liyane luwih pinter. Nah, gak payu nggawa 1000 iris, keri-keri mek payu 250 iris. Lah sing 750 piye? Ora usah piye lho, yo enek ngelmune to. Ngelmune apa? Yo piye amri kira-kira sesuk kena didol carane piye? Jadi ikhtiari terus itu ketika usaha untuk ngatur ben payu. Nah ini yo menikmati ilmunya Allah. Bukan kok niat doyo-doyo ben aku oleh rezeki lah. Sakjane arah doyo-doyo niku sing dipedhot. Tapi semangat tandang terus dilakoni. Saged dipahami nggih. Nggak sama niku ya napa? Tiyang sing bener-bener ngamal teng pasar. Tumindak dagang dodol tahu ning pasar sing niate niat ibadah. Niku sing jadi perhatian bukan soal aku kok bathi piro enggak, tapi perintah Allah sing ditibakne ning aku ning jero pasar iki apa? Sing terkait karo soal hukum halal haram jelas. Sing terkait karo soal napa pengetahuan tentang pertahuan. Pengetahuan tentang dodol tahu, gawe tahu, sama macam ini kan pengetahuan keng Allah. Nah itu dihayati sebagai ilmu, sebagai napa nggih informasi sing tak selenggarano krana iki aku dituntun Allah. Jadi ini ternyata kita dodol tahu, tapi ternyata itu masuk teng gerbong sing diciptani Allah sing dimasuki. Alhamdulillah. Jadi nikmat terus ngoten uripe niku. Nikmat terus. Nah, niki kan ampun kaget lah jenengan mungkin mireng cerita. Oh, Syekh Junaid niku kan napa terkenal tokoh tasawuf. Tapi panjenengan pun gadah toko teng pasar. Lha ngoten. Terus Sayyid Abdullah bin Alwi Al-Haddad, ulama besar, seorang sufi terkenal, seorang habaib, seorang sufi, sampai dijuluki Al-Haddad itu kan karena profesi ini tukang pandai. Terus saya ini tukang las lah. Tukang bubut, tukang las. Artinya beliau itu punya aktivitas. Jadi kula pun terus los-losan terus. Malah mesti diumbarna rasa ditadbir oleh wayahe melengkung lah melengkung dhewe, ya enggak begitu. Tetap ada aturan. Gurune Imam Ghazali, guru rohani ini Imam Ghazali ingkang nuntun ngantos Imam Ghazali menika saged musul kebuka atine tenan, saged ngrasakno rasa-rasa tasawuf sing sak benere niku namanya Syekh Yusuf An-Nassaj. Niku An-Nassaj ini kan tukang tenun. Apa artinya? Dia itu punya aktivitas sing ketok duniawi, tapi itu menjadi tasbih. Dia sing ahli-ahli apa lah, keahlian-keahlian itu sebenarnya adalah satu bentuk sinyal informasi dari Allah di bidang itu. Nah, itu kan punya hukum sendiri, artinya hukum apa? Hukum penyelenggaraan. Sak pinter-pintere wong gawe tahu lah. Tahune apa delene ora diubah resik ya, tahune nggih basin to nggih. Sak durunge di kan ya dipususi di anu lah. Sak pinter-pintere wong ya tetep enten hukum, hukum artinya batasan-batasan penyelenggaraan. Ada tukang terus, ora harus rasah nganggo graji. Golek wae kayune tugel, tugel dhewe. Ora usah diatur, ora usah diukur. Ya enggak iso. Ilmu tentang pertukangan itu ada hukum sendiri. Hukum pertukangan itu pada hakikatnya nek diurut adalah juga informasi dari Allah. Kan ngoten. Allah memberitahu, Allah memberi informasi, nek kayu iki bisane halus ya dipasrah. Bisane tugel ya digraji, bisane krowok ditatah lah ngoten nggih. Itu namanya hukum-hukum sunatullah sing pun diparingi teng menungso ya kudu dinikmati. Lah nek iku gak dinggo jenenge nyiak-nyiakno ilmune Gusti Allah. Nah, tadbir itu juga perlu dari satu sisi, tapi jangan, menurut saya, jangan salah salah penggunaan tadbir. Tadbir terus dinggo balik, lah iki wis tak ngenekno kudu ngene lah. Muni kudu ngene ngoten niku sing kok dadi tabrakan. Kok iso muni kudu ngene iki? Nah, ketika kita sudah upamane sebate tukang upamane, kayu sing gedene sakmene, tak purus kira-kira kowaane wedokan sakmene, tak gawe lanangan sulup-sulupane sakmene, iki lek dimoti beban sakmene iki gak puklek. Lha iki kan hitung-hitungane cara bocah STM, wong teknik ngertos, saged ngitung lek beban sakmene, purusan sakmene gak puklek. Lagi ngoten kan kudu diatur ngoten niku. Nah, dene wis diatur sakmono kok nyatane panggah buka. Jadi ada faktor lain, informasi baru yang kita tidak diberitahu oleh Allah. Ya, kan ngoten. Ngene enek balok ancor. Iku wesine sakmene, anune sakmene, terus penampangnya sakmenten. Beban tekan sakmenten, beban anu sakmenten. Itu kan itu ilmu dia, itu ilmu dari Allah harus kita nikmati. Bagaimana menikmati ilmu? Ya kita laksanakan. Ya, melaksanakan itu tidak berarti menutup kekuasaan Allah untuk bisa ngerusak gitu. Untuk bisa rusak. Kok kadang-kadang mungkin enek rayap cilik mlebu ning jero bolongane cor sing awak dhewe gak ngerti nggih. Tiba rayap itu kalau Allah dikai digdaya mau iso ngrakoti mesine itu kan saged mawon. Kan ngoten. Jadi Allah kan masih banyak membuat kemungkinan yang kita tidak tahu. Nah, ini supaya napa? Mula panjenengan sedaya belajar nanggalakno ngoten niku bareng-bareng lah. Niku napa kok angel? Biasa lah ngoten nggih. Jadi nggih pun biasa niku, Pak, penggawean mireng pengajian ngoten iki nggih pun kula pun dong, pun paham. Tapi lek pas tandang tenan, kan ngoten nggih. Tandang tenan niku nggih gampang selenco geseh. Lah niku mulane perlu riyadhah, jenenge riyadhah niku latihan. Perlu dilatih. Awak dhewe niki pancen ngeten lho nggih, ibaratnya mau numpak sepeda, isik belajar. Niku lek merhatekno setir lali gak mancal. Nggih ta nggih? Lek merhatekno pedale dipancal lali gak nyetir. Ngoten lho nggih. Niki lak ngoten. Nah, nek pun biasa saged mawon lan mboten aneh. Kadang-kadang meripat delok ratan, tangan nyetel setir, kadang mek sitok tok, sikil sitok nggawa buku ngoten nggih. Sikil mancal, kadang mancal sikil sitok tok nggih. Ini ternyata sukses. Kenapa? Satu saat yang sama tiga pekerjaan diselesaikan bareng itu saged. Nek wis latihan gitu. Tapi lek ora latihan, ya mboten saged. Di saat yang sama secara fisik awak dhewe nggotong tahu teng pasar. Gitu nggih, secara fisik. Secara akal sadar bahwa ini adalah apa? Sebab akibat carane wong nyambut gawe. Secara hati sadar kalau pekerjaan yang kita lakokno iki perintah saka Allah lho. Tak telu to niku. Ini kadang-kadang macet, sing sitok mbok sing loro ngoten macet. Lah, awak dhewe arep ngomong tawakal total, malah sing loro gak kelakon. Jadi kadang-kadang ngoten lah. Iki kudu dilatih. Iya, amri aku tetep tandang tuwe sing giat, tapi hati tetep semeleh total ning gone takdire Allah, akal tetap aktif untuk nadong pemberitahuan-pemberitahuan, ilham-ilham, informasi-informasi dari Allah tentang pekerjaan yang kita lakukan itu. Jadi sakit ngoten niki lah. Napa nggih istilah tumbuh manfaat barokah. Kula langsung ulama-ulama sepuh, ulama-ulama kuno, ahli-ahli tasawuf, umpamane wong Jawa nggih sing ahli laku. Niku sampai kali Allah Ta'ala diberi informasi sing orang lain nggak diberi informasi. Napa? Ngerti iki enek suruh khasiate ngene. Sampai rasane niku kaya suruh niku sing ngomong. Suruh ngomong teng ngene wong sing atine resik niku, "Pak, kula niku jenenge suruh. Kula niku khasiate ngeten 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 ngeten, kalih Gusti Allah tugasi ngeten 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 ngeten." Ngene sok-sok lek enten wong mandi. Ya nggih, wong mandi cukup ngene suruh, apa suruh. Iku sing ngomong suruhe dhewe. Mengapa bisa begitu? Karena tasbihnya seimbang. Dia manusia punya akal, tasbih akal tinggi untuk menerima informasi dari Allah berupa ilmu, berupa pengalaman, gitu okay. Secara hati, tasbih hati tinggi dengan zikir langsung komunikasi dengan Allah. Secara fisik, ini batasan-batasan pekerjaan fisik dibatasi menurut aturan Allah juga. Jadi telu bareng, cara dinamo munine telu, nek dinamo telu, dinamo sitok padang sing telu nanti. Nah, niki. Jadi nuwun sewu, pengajian Hikam niku sakjane mboten kok nerak akal, mboten. Pengajian Hikam niku kok nerak tatanane wong urip, mboten. Malah nambahi rasane wong urip iku ben lengkap racikane ngoten. Mergo wong urip niku siji urip niku sangka Allah, nomor loro niku urip niku tugas saking Allah. Nomor telu urip iku bakal balik teng gone Gusti Allah. Perkara telu iku ben iso ngencak bareng ngoten dos pundi. Ngoten lho sakjane, mboten kok wah gak wangel ngaji Hikam iku serba salah, ngene salah, kono salah. Sing salah duduk niku, sing salah niku keputusane awak dhewe niki. Keputusan sing bener yang ngene ya, ketika dikai tawaran yang lain merasa nggak bener. Ibaratnya cara wong kadung jauh cilik sing jenenge racikan kopi iki ya gula, kopi, banyu panas, gitu ta ya. Nah, nalika dikai kabar anyar, kopi itu bisa ditambahi kapulaga, ditambahi jahe, lah gitu ya, ditambahi ginseng. Lah, kuwi sajane ya lho akhir, oh ya jenenge duduk kopi lho. Ini terus malah diputusi ngoten. Padahal sajane lek gelem nuruti niku malah lengkap. Napa lek nyuwun sewu, enek siji wong iki dodol tahu, iki contoh ket mau tahu terus ya. Wong dodol tahu. Sing siji dodol tahu niate mung sekedar nguber rezeki. Sing siji dodol tahu niat ibadah niku wau dengan aturan-aturan. Bentuk teng pasar beda napa mboten? Mboten beda, tetep wis aktivitas lahir beda apa tetep padha. Lah, sing beda napa nilai? Harga kemanusiaan di hadap Allah, terhadap Allah itu sing beda. Gitu. Ya, ngaji tasawuf itu sebenarnya tidak disuruh ninggal tahu, tidak. Betul lho. Sing kowe urusane tahu terus lo tahumu. Tapi urusan tahumu kuwi aja sampai dadi hijab. Posisimu dadi kawula kok aja sampai hilang. Nah, di antaranya teori tadbir niki wau. Jadi arih nafsaka minat tadbir. Kepenakno awakmu saka tadbir. Fama qama bihi ghairuka anka la taqum bihi binafsik. Apa-apa sing wis dadi tumandange wong liya, kowe aja melu-melu nandani. Di sing dimaksud liya niku Allah ngoten. Apa-apa sing wis ditandangi Allah, sing ditentokne Allah, sing wis dadi keputusane Allah, kowe aja melu-melu ganggu gugat ning perkara takdirmu mau, ngoten lho. Aja kok terus pokoke anu. Anggere wis ngene mesti payune, pokoke payu. Iki soalnya wis tenan. Dina Kemis iki kadang engko bengi, Jumat Legi. Kemis Kemis Kliwon kok Jumat Legi. Akeh wong selamatan. Iki mesti tahu, mesti lek 2000 entek, mesti wis ta. Berdasarkan informasi aku dhewe ning kono ana wong selamatan, kono malah kabare malam Jumat Legi arep gawe istighosahan itu kan berkat ya, butuh tahu, tapi wis lek 2000 mesti payu. Ngono. Ini mesti ngoten niku lho. Sing niku akhirnya dadi beban. Mergo napa? Soal mesti kudu dudu penggaweanmu, tapi penggaweane Allah. Tapi soal ikhtiar perintah Allah ya kudu mbok lakoni. Lah, nglakoni ikhtiar itu ada syarat ilmu, gitu ya. Ya soal urusan tahu ya ilmu tentang tahu, ilmu tentang dele, ilmu tentang pasar, ilmu tentang ini ilmu semua. Gitu. Betul saged. Mulai kalau Allah Ta'ala ditakdir jadi kepala sekolah. Lah, ilmu tentang kepala sekolah kan harus dilengkapi. Tentang seluk beluk noto guru, bagi jam, bagi kurikulum, bagaimana kemampuan murid kelas 1, kelas 2, kelas 3, kelas 4 itu kan enten aturan-aturan sing itu semua jadi ilmunya Allah juga. Tapi aja pisan-pisan kowe ngomong mesti. Sapa sapa sing sekolah ning sekolahanku kene mesti iso nyambut gawe. Wah, iki sing akhirnya terjadi apa? Terjadi tabrakan, malah dadi gak kepenak tadbire niki. Wis lho, pokoke sekolah kudu sekolah ning jurusan iki. Kok lek gak jurusan iki kok gak iso urip. Lah, muni ngoten iki lho, sing akhirnya terus tabrakan kalih napa? Keluasan kersane Allah niku lak luas ngoten ta nggih. Allah niku kersane Allah niku masyiah, masya Allah, sesuatu yang dikehendaki Allah niku sangat luas sampai menungsa mboten ngerti. Nah, apa kok kudu sekolah barang? Sekolah niku sakjane nadong informasi Gusti Allah. Nah, kemampuane nadong sampean niku namung sak pinten to ada sampean. Dan sak gede-gedene wadahe uteke menungso nggih nadong informasi niku. Sak pinten. Ngoten. Wong napa istilahnya komputer niku lho iso nampa data niku namung pinten namungan. Niku mawon lek kakean beban ya sering error kok ya. Gitu nggih. Sering error, sering salah. Niku awak dhewe kudu sadar. Sak pinten to kemampuan data uteke menungso. Ngotake menungso niku kadang-kadang mikir soal hubungan antara cintanya cewek kali cowok ngoten mawon kadang-kadang wis gak kena diatur sebab akibat. Lah iya, piye to? Bisa iki yo payu, yo pinter, yo anake wong sugih. Lho, kok iso jatuh cinta ning gone bocah ora patek ganteng, yo drop out SMA gak tamat. Kok iso kiwir-kiwir gak iso betal niku piye niku? Nggih sebab akibat mboten saged. Sakjane tetep enten, cuma titik-titik sebab akibat sing berkaitan kalian niku kali Allah ditutup. Ngoten, mau ditutup. Lah, kadang-kadang kalau jenengan itu berambisi ingin merombak itu semua, ingin membuka itu semua. Lah, itu duduk urusanmu. Nah, perkara sing duduk urusanmu, kowe aja pisan-pisan napa melu ngurusi. Lah, tandane lek dudu urusan, lah ora dikek roh lek dudu urusan ta. Lah, urusanmu apa? Urusanmu nandangi apa sing kowe kalau Allah diparingi ngerti. Kowe diparingi ngerti tentang pertanian ya nandangi ilmu pertanian kuwi. Kowe diparingi ngerti Allah tentang ilmu sosial politik, tandangono ilmu sosial politik itu menurut wewenangmu sebagai hamba. Menurut wewenangmu sebagai abdillah, kawulane Allah. Yang jelas aturan-aturannya bahwa sosial politik semua adalah untuk kemaslahatan manusia. Itu batas globalnya. Lalu untuk urutan masing-masing karena dipecah lagi, dipecah lagi, dipecah lagi. Dan ini masing-masing orang duduk teng ini niku keahliane. Iku seorang sekretaris. Ya, kudu iso ngatur kesekretariatan. Ya, seorang stafnya sekretaris bagian ngetik, ya kudu menikmati, memahami, mengerjakan ilmu tentang pengetikan. Itu semua nikmati sebagai ibadah ketundukanmu kepada Allah Subhanahu wa taala. Mila lajeng kalih Syekh Ibnu Athaillah dipun dawuhaken sepak saterusipun. Dan sing umume wong, ngoten. Umume wong tadbir niku sing kathah soal rezeki. Iya lagi ngerancang, aku umur sakmene di sedulung aku rabi, terus urung nyekel penggawean, penghasilanku sakmene, kaya ku sakmene. Engko lek iki padahal mangan ijen, urung duwe bojo, penghasilan sakmene iki ora cukup sak wulan. Besok aku duwe bojo terus piye? Mosok tak pakani tasbih. Pamane ngoten. Mboten niku biasanya ngoten, akhirnya muncul ijtihad. Ijtihad sing dimaknani ijtihad ngerti maksa Gusti Allah. Dengan modal ikhtiar tadbir sing piyambake duwe niku wau, setengah dia maksa Gusti Allah. Pokoknya dengan ini Allah harus memberi aku bagian rezeki, gaji, kaya, kekayaan sing saya cukup. Ya apa ya lali lek rezeki iku pandume Allah. Nah, mula peneliti boleh ini kalau saya pun lah terus dawuh ijtihaduka fima dhumina laka wa taqsiruka fima tuliba minka dalilun ala intimasil basirah minka. Ijtihaduka utawi olehmu jungko, olehmu getung, olehmu metenteng, bisa niki napa nggih, bersungguh-sungguh fima ing dalam perkara-perkara dhumina kang wis jamin napa ma laka keduwe sira. Kowe gethu metenteng ngurusi soal-soal sing sakjane karo Allah wis dijamin untuk kamu. Saat yang sama wa taksiruka lan olehmu sembrono. Jadi sembrono niku, taksir niku memperpendek. Alah, ngene lah wis, ngoten jenenge taksir. Ngene lah wis. Wa taksiruka lan olehmu, wong kuno lek arane pepeko. Ya iku no. Wa taksiruka lan olehmu pepeko, sembrono fima ing dalam tugas-tugas tuliba kang dituntut apa ma minka saking sira. Sikap model gitu itu iku dalilan, dadi bukti sing cetha lan wela-wela. Ini ya Wahab pulang Rembang itu kalau maknani hikam sing pas ini ditambahi iku dalilun, jadi bukti sing cetha wela-wela ala intimasil basirah ing atase piceke basirah. Basirah niku mata hati minka saking sira. Jadi gara-gara semangat tadbir sing kliwat niku wae lho sakjane sing dadi soal iki. Wong kan terus gethu gitu, ijtihad. Wah, iki aku arep nanggung anake wong. Bojo niku lah anake wong lho. Aku arep nanggung anake wong. Aku cangkem siji bayaran 300 ora cukup. Lah, nek aku bojo lah berarti kan butuh 600. Lah, muga aku saiki nyatane bayar aku mek 300, lah ngono aku kudu metu golek piye amre iso 600. Wah, niku jenenge ijtihad. Nyepi, wah ya nguber perkara sing wis dijamin karo Allah. Napa? Rezeki. Rezeki niku sing jamin ini Allah. Lek sing jamin Allah ya ben diurusi Allah kok, ngoten lho maknane. Lek sampai lali rezeki mbok uber, sementara tugasmu klebran. Kowe kan jadi kawula kan. Nggih. Menungso kan dadi kawula. Ya tugasnya kawula apa? Ya manut perintah Gusti. Dasare perintah apa? Ya manut takdire. Nek takdirmu jadi guru yang mulang bolak-balik kula atur. Lah, niku sedaya tuh enten tuntutan. Setiap takdir ada tolak dari Allah, ada tuntutan. Sesuatu sing ditugas awakmu ora mbok lakoni, sementara sesuatu sing wis dijamin Allah mbok uber-uber. Iku dadi tandha lek kowe picek moto atimu. Artinya tidak bisa memilih, tidak bisa menentukan sikap, tidak bisa menyadari keberadaan Allah, sekaligus tidak menyadari posisinya di mana. Iya nggih. Pun saya lah enten wong sing mboten ngerti. Itu istilah tunanetra. Wong tunanetra niku lho, kadang-kadang nyekel sego sak piring. Niku lepas nang di sendok, di lawuh, di sego kan jangan. Tapi ngoten. Mestine iki kudune dicekel segone. Lah, kok sing dipuluk niku keliru sendoke maneh. Mestine perkara sing wis dijamin iku lak karek ngenteni ngono nggih. Lah kok malah buber. Nah, perkara sing diperintahkan kudu dilakoni. Lah kok malah mbok tinggal, mbok sembranane. Ya, nek contoh sing biasa kula dinaos nggih bolak-balik kula nggih contoh niku nggih. Contone wong teko tenggene wong digawe ngoten, ana wong mantu. Dugi tenggene wong mantu niku lah seluruh kebutuhane wong ning panggonane wong mantu lah dicukupi, dijamin karo sing digawe to. Mulai napa? Mulai kursine, nggon lungguhe, mulai apa? Erop tendane untuk melindungi dari panas. Nalika acara niku pengajian apa acarane walimah niku enek suarane sinten sing ngaji, suarane sing makili nganten lanang wedok niku ben iso krungu, wis disiapi sound system. Niku sing jamin kebutuhan-kebutuhan niku sing jamin sinten? Lha sing gawe. Lah, wong sing teko teng mriku niku duwe tugas dhewe-dhewe, enten tolap saking sing duwe gawe. Disuwun. Tuan rumah meminta wis apa merintah, lek sing tukang korah-korah ya diperintah korah-korah, lek sing tukang padang ya tukang diperintah padang, sing diperintah nata kursi nggih diperintah nata kursi, sing tugase nata terop nggih nata terop. Enten sing tugase nek maceng, macak ganteng, macak ayu dadi penerima tamu, lah tugasnya nggih niku. Ana sing wong sepuh disuwun teko tenggene acara niku mung sekedar kon nyuwerudan lho kan ngoten nggih, ngoten barang. Ana sing Pak D, Pak Li, mbahe sing digawe niku diaturi rawuh niku napa dikongkon kora-kora. Lagi paling kan mangestoni utawa nggih kena among tamu, lek nek tamu sing sepuh-sepuh kan minarakne tugas lah niku. Enten tugas. Nah, untuk kebutuhan saat di situ seluruhnya itu sudah dijamin oleh yang punya. Bagi sing wong sepuh niku wau biasane rokoke rokok klobot ya mesti karo sing duwe malah disediakne niki, Mbah, rokoke. Ya kata iya kan kebutuhane. Bagi sing tugasnya penerima tamu ya mesti wis dicukupi toh kebutuhan penerima tamu. Nah, bagi sing dikongkon teko tok gak lapo-lapo jenenge tamu kan sudah disuruh untuk datang tok, diminta mohon doa restu niku ya kon lungguh tok. Monggo pinarak, monggo pinarak. Diperintah pinarak kok ora gelem. Jenenge taksir niku. Tapi sementara dia nggetu ngoyo berusaha keras dia bisa ngaku teko ning waliman kono kok oleh jajan sak kerdus, oleh rawon sak piring, oleh minuman Aqua sak gelas. Niku sampai berapa ubur-ubur ora teng pawane sing digawe niku kok. Ngoten niku. Ya atine picek to, jenenge ora duwe perasaan dong. Kira-kira sing duwe gawe tersinggung mboten? Ya terus makanya pasrah saja, dalam arti soal yang dijamin kamu harus yakin bahwa itu datang. Tapi soal tugas kalau memang kamu nggak tahu, tanyakan. Ya gak apa-apa, nuwun sewu niki yang jalan lenggawe teng pundi niki, pamane kamu ngerti. Kan sampean dugi tenggene waliman lanang wedok, nuwun sewu Pak. Niki sing jalan teng pundi, sing esting teng sisi pundi, kan gak ono tabure. Nah, iki lah petunjuk. Oh, mriko Pak. Mriko sing jalan, mriko sing ibu-ibu mriko. Ya manut to. Ojo kok malah ngerian kula malah manggone mengke teng mriku lah adoh keng pawon lah jatah kula kesuwen mengke. Lho niki jenenge tamu ora percaya karo sing di omah kan ya. Itu kan ya. Kula tak cedhek kalih anu mawon, cedhek kalih kuadi mawon. Mungkin dadi lek jaminan metu kula oleh dhisik iki. Wis sing cedhek kuadi itu bagian sampeyan kok. Lah ngoten. Kula panjenengan kudu belajar niki. Aja sampai kena penyakit apa? Intimasul basirah. Kena penyakit buta mata hati, tidak tahu posisi, suul adab, ora tata krama terhadap Allah, ora percaya karo jaminane Allah. Kan kira nuwun sewu, soal rezeki pandungkeng Allah, ngoten niku cetha napa mboten? Lamun genah kan nggih. Rezeki ku pandunge Allah ngono ku jane wis alah ora wong pinter, ora wong kutha, ora wong kabeh wong niku sajane cetha wela-wela lek wong urip iku mesti diparingi rezeki karo Gusti Allah, ya wis to. Wis kaya ngono kok ijek mbok uber sampai kowe kuwatir gak keduman. Saking semangate kowe nguber, kuwatir gak keduman sampai kelendran, dikongkon salat ora budal. Saking semangate kowe ngurusi dagangan ning pasar sampai Jumat-Jumat ditimbali. Ya Akbar, Allahu Akbar, ayo Jumatan. Ora budal Jumatan. Itu jenenge mata hatinya tidak bisa menimbang. Barang sing genah cetha, lela kok gak ketok. Gak dadi gak ketok lagi. Nek ketok lah ya mesti ora diuber, anane nguber mergo rumangsa urung enek. Rezeki diuber mergo rumangsa urung enek. Rumangsa urung nyanding, rumangsa gak ketok. Minimal piyambake tidak punya kesadaran bahwa Allah itu Maha Kaya, Allah itu Maha Kuasa. Apa to, nuwun sewu, apa ya goblok? Gusti Allah upama enek wong buka toko ditutup yo dhek budal Jumatan kok terus sampai Gusti Allah ora maringi, ini napa nggih? Gusti Allah mboten saged ta? Lagi tetap saged ta nggih? Mboten, oh, anu lha niku mboten santri ya buka terus. Lah kula tokone, kula niki santri ya buka toko, lah nek kula pas tutup mungkin terus langganan kula lah mriku ternyata kula murah, lah kula langganan kula telas. Lho. Filosofine kudu mbok tata dhisik. Wong dodolan kuwi ora nguber langganan. Ya malah penak kok. Nek langganan ngalir ngono kan berarti napa? Hak untuk penyelenggaraan amanat nyambut gawe kan wis diselenggarane kono, nek jenengan mengikuti pengajian sing dhisik-dhisik lho, bahwa bekerja itu amanat. Ini amanat wis diselenggarane, wis ben kono beneran. Aku tak nyelenggarane sing perintah sing jelas fardu ain. Iku sekedar soal apa? Nah, niki sementara soal hikmah sing nek misalnya nomor gangsal, jangan sampai kita kena penyakit buta mata hati hanya karena soal gak percaya karo takdir Allah, getu nguber rezeki Allah, sementara tugas-tugas yang asasi yang diberikan Allah kepada kita, kita tidak mau menyelenggarakan. Mugi-mugi kula panjenengan sedaya tansah pikantuk pitulung saestu saged nggono tugasnya sebagai menungso sekaligus percaya jaminane Allah terhadap kawulane. Monggo kita tutup kanthi donga sesarengan, Al-Fatihah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa sallam radhiyallahu tabaraka wa sahabati Rasulillah. Baik. Alhamdulillah rabbil alamin, hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi mazidahu, wa rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, Allahumma thabbit imanana wa nawwir qulubana wa sabbitna fid dunya wal akhirah. Allahumma inna nas'aluka al-khaira kullahu wa na'udzubika minasyarri kullihi wa man biyadihi al-khairu kulluhu. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Akhirul kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.